Ibu bapak ingkang winantu ing Suko Basuki kangge miyak sepining swasana kula aturi hamirsani panglipuring wardaya saking Kadang Pradonga Ketoprak Nirmala Budaya. Bingung piye kaya bapakku saha kakangku wis dipercaya karo Bandung. Kakang Patih Roro Jogja sampean niku cubluk bak-bakan apa sing kula kados ngarani sampean cubluk pripun jararan sampean panartosi piyambak lha nggih to iya bapane sampean sakniki sampun sedo sing nyedani mboten sanes mung Bandung Bondowoso ning sampean dilairke putri ndak nggih to sampean dilairke putri ning sampean mboten enten tanggung jawabe sampean niku kepripun hati-hati nek ngomong nyatane ndak nggih to sampean ajeng ditangani Ora sugra kira-kira ora bisa dijak apik tumbas wae prajurit kono ora nyandak woi ndi musike balen ora sugra kira-kira ora bisa dijak apik serepek ya lah sak duwene jenengan wong wis tak kei kok ngene lah sing tak kene kok ono apa Bandung wis duwe sumpah. Piye Bandung? Bandung gagahe ya gagah pideksa. Duweni aji sekti gedhe dawa Bandung Bondowoso. Sing ajimu sing kangaran apa? Bandung Bondowoso, Bondowoso. Bondowoso. Prajuritku kok malah linggih nang kono. Prajuritmu wis mati ki ape apa?
sapa kowe? Bapa Prabu Gupala karo bapa Kula iki Pak. Pakmu. Wis tak perjoyo perjoyo. Apa meneh sing mbok jaluki nek ratumu ra mbok serahne ning aku. Patihe cek gelem bleker. Kenang kowe seneng Rara Jonggrang. Ya. Bataku le. Oke. Jajal srepek, Pak. Kandiane kok wong kene iki elek-elek iki ya. Nah. Kowe wae ra karuan ternyata. Srepeke ndi, Pak? Hati-hati. Anggonmu nampani Aji Sekti Bandawasa. Rene apik. So. Iya, iya, iso. Jane iso. Anake aku spesialis dadi tuwa. Yen dino iki ratuku ora mbok serahke aku, bakal tak ucar atir sak saking pate. Kowe seneng Dorayu Rara Jonggrang. Iya. Ana syaraté. Syaratnya apa? Tak timbalane Dorayu Rara Jonggrang. Monggo. Rit prajurit kok malah nglengger ning gajine padha kok iso ngene iki. Ah. Iki. Jonggrang. Nim. Aku merenek musike lho. Aku nek ngomong wis bater. Iya. Piye? Ana apa? Aku isak ngerti ku Rara Jonggrang ora basane ora piye. Piye? Ngene lho, Jonggrang. Bapamu wis tak perjaya. Kowe saiki dadi wanita boyongan sing bakal tak boyong njalukmu apa asal ora mudune lintang karo bulan bakal tak usadani Jonggrang. Ora sudi. Aku ora sudi karo kowe. Pengen mati? Ben kaya bapamu? Ora iso. Ora. Aku mau mati. Lho. Kerisku ndi mau? Sile kerise. Jika nor aji-ajiku. Piye? Gelem apa ora? Aku njaluk pitukon. Kira-kira kowe iso apa ora? Panjalukanmu apa? Kowe ngerti apa ora? Aji Penonton. Sekti Bandawasa iki bakal ngrampungke pakaryan sing ana keraton Prambanan kene. Ngapusi. Kok iso ngapusi entuk latihan ki ndek ngiyah apa? Peh latihan basane kok iso ngene ditonton Rama Dwijo. Lah iya, aku ora percaya, mulane dhek ngapusi. Ayo. Darane naga kowe jajal omong Vin. Keris rego 30.000 nih, padahal 30 ya Vin. Selawe. Nggih. Bandung. Dalem Pitukone yaiku aku gawekno candi. Kira-kira kowe saguh apa ora? bayi. Aduh. Ana sing gawe anak sapa? Candi apa bayi? Yen trimo gedene bayi 1000 suwengi cacahe, bakal tak usadani Jonggrang. Janjane dokter THT cedhak apa? Kancaku ki do ingin kabeh sing mburi-mburi kae. Ana sing dadi dokter gak kene? Apa panjalukmu? Candi. Candi 1000. Patih. Awas ana. Bandung Bandawasa bakal angrukap apa sing dadi ajimat. Seksenana yen mengko bakal dadi kelakon Candi 1000. Bakal tak boyong ning kraton. Tak dadekno garwa prameswari. Betul, Nene. Suwengi kudu dadi. Dasar Bandung Bandawasa gagah pideksa, sekti mandraguna ora mokal. Eling apa ora? Zamane wektu kowe gak njaluk sumur Jala Sunda sing kaya ngono angele wae wis tak usadani. Jo meneh nek trimo Candi 1000.
Di trotoke di. Pak Pri tukang trotok. Di trotoke. Wes sing dadi ula. Ya. Ayo, leno pae dawuh hot dhewe. Amakno pesamu Bondowasa. Iki lho Bondowasa. Jograk. Prajurit. Prajurit Balot Gotoku. Tulung diantoni kon. Piye? Kabeh panyuwunku wis dak turuti. Diitung ana candhi semene akeh wis 1000 cacahe. Aku durung percaya. Sampeyan ampun pitados kalih menungang sita. Lho tak rasak-rasakno ya ngomong terus dukung aku kowe ketoke bolone kono Vin. Ya jajal genten ngomong sosotno kae apati e. Ora iso. Isone koprol. Sampeyan entung langkung rumiyin. Tak hitunge dhisik. Kurang siji. Aduh. Pakaryan wis sing kaya ngono tak usadani. Nanging wis selak karo japa njalukanmu, Jonggrang. Coba tak hitung. Tetep kurang siji. Waduh. Pin. Rodok. Kurang siji tenan. Ana gagat raina sing muncul saka etak kenu nduwake berarti kurange apa sing dadi pakaryane Jonggrang. Yen ngono kowe sing dadi genepe Jonggrang. Jonggrang. Gedhe pangapuramu Jonggrang. Kowe wis nampik apa sing dadi katresnanku. Monggo kowe saiki wis dadi watu, Jonggrang. Saiki ora nang kene papanmu. Papanmu bakal tak worke ing Prambanan kono. Prajurit! Gotong. Gendong Arab. Iya. Ayo, kowe kono. Ya ora ngono digendong tenan iki. Kandhane bojom lho, Pin. Pin kene Jom lho. Gendong tenan. Wes, ngomong. Jom ning arep lho. Nggih. Monggo, Rara Jonggrang. Nggih, sampun katuran wau wonten pramen langkung rumiyin. Pramen Rara Nah, Jonggrang. Menika kadang dagelan. sinten sing ngomong dagelan? Dagelan ingkang sampun kondang kaloka ing RT-nipun ya. Menawi kula niku kondange wonten. Sampean iki ampun banter-banter, ampun Nggih. seru-seru. Nggih. Ditingali Rama Dwija. Dipersani. Dipersani Rama Dwija. Bolak-balik kene arang-arang mlebu yo ngene iki. Aku kok gedhing aku. Wong kene iki Aja basane banter-banter. trap silone wis tak toto ngati-ngati. Nganti tatas titis tes. Nah, Pakewo aku. Matur suwun. ngeten iki, jane Nggih. sampean ngampirke Rama Dwija wonten ing Sego Gandul. Nggih. Ciri khasipun pati. Leres kadang Kang Mas Bagus. Nah. Semonggo musikipun Rara Jonggrang tasih Rara sinah Jonggrang. Nirmala Budaya. Nirmala Budaya. Nggih, semonggo. Jonggrang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjalukmu kabeh tak turuti Jonggrang. Wonten latihan.
waduk ananging jagat putra ratu Sengke Prabu Tamarmoyo aku duwe aji sakti Bondowoso Raja Ngrang Makuta Sepur Jalukmu kabeh wis tak turuti Jogja. Nanging candi kabeh ukuran siji lho, Bandung. Apa panjalukmu saiki bakal dadi Jogja? Mingke ora. Prajuritmu kalabaran kowe dadi wanita boyoga aja Bandung kowe aja marake kanggo putra Prabu Elapati Mas Prabu yang wis itu kowe wanita jagat putra ratu Sengke Prabu Tamarmoyo aku duwe aji sakti Bondowoso Raja Ngrang Makuta Garwa Bandung aku tiba Kaki sewu sewangi kudu tadi iyo Jogja panyuwunmu takuruti matur suwun Bapa pangapunten Matur suwun Kang Mas. Wah, ketingal regeng sanget atur pasugata panglipuring warga saking Kadang Wiro Pradonga Ketoprak Nirmala Budaya. HP Benjang tanggapan malih nggih Kang Mas.